mujudake ingkung sing wujud ingkung kebu nang gandeng kebu ki larang regane mula kebu mau bisa disalini nganggo tuntut gedang diwenehi sikil saka pring diwenehi sungu saka pring wis muni kebu danyange ya wis ora protes sing nang dhuwur kuwi duwe kleru, duwe dosa, duwe keluputan, wani ngrogoti bondo negara, wani ngentekke dheweke rakyat, ning ora bakal kejama hukum mergo ladin yen munggah ketul. Ning kosok baline ladin yen munggah ketul yen mudhun landhep, tegese hukum negara Ngastina mung gembleh karo rasane wong cilik. Apa kira-kira kapribadenmu rasamu ora mesake karo wong cilik? Wis wong cilik omahe ndelik lingguhe dingklik dimari ublik yen geger keculik dhisik digebuki nganti mendelik kuwi wong cilik ning sing pungkasan Duryudana sing pungkasan ya kuwi hukum karma utawa hukum dharma kuwi hukum ing tumindak sapa nandur bakale mundur sing utang bakale nyaur sing ndandake bakale ngenggo gandeng tanduramu babakan sing ala babakan sing nista yen nganti ana welake Bathara kok tampa aja sambat karo sapa-sapa.
yen manungkuhan kaliyan umuruning Kalimasada boten perlu Kalimasada dipun padi boten perlu Kalimasada menika dipun guyub leres sing gantos sabda utama paduka bilih tanpa Kalimasada tanpa kanugrahane Bathara tanpa Wahyu nyatanipun paduka sampun dados ratu ingkang Nyakawati Baudendra mangke menawi gaya Wahyu kok nganti ora entuk Wahyu malah babar wirang kula condong kula rumaja yen pancen kados mekaten nanging sampun ngantos kami tingkat manawat-awat laku licin dan darat menawi ngantos wonten bebaya ing marga Saka Kurawa kedah paring pambiyantu paman iki mboten langsung dikongestaken dawuh Bawa Durna wonten dawuh sampun ngantos kendhat anggen dikok minta marang Sih Nugrahane Hyang Agung muga-muga tansah sanjangkung dumateng para Kurawa nggih mboten langsung dikongestaken dawuh kalilan kula amin manda pasilan nggih anak Duryudana marga-marga wonten dawuh Karena kang padha gantung sibuk ingsun sedya kundur agedhon kedhaton inggih prastawa pangandika paduka kaliyan pamit manda pasilan Lamun jin mondro lir